Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepangge melih kalih Pak Parianto wonten ing piulangan basa Jawa. Nggih menika materi tasih teks deskripsi upacara adat Jawa nggih. Kelas 9 semester setunggal. Menika rantaman ingkang badhe dipun lampahi saged bocah-bocah waos wonten file PPT ingkang Pak Parianto kintun nggih. Langsung kemawon ing materi. Lah, kalau wingi sampun nggih upacara adat Jawa nika napa to Cah? Upacara adat nggih menika tradisi kang dilakoni kanthi turun temurun lan duweni tujuan utawa ancas syukuran marang Gusti Allah supaya ada saka balak, ada saka sengkalane lan saka kealanan. Dadi upacara adat menika duweni tujuan syukuran ya, syukuran marang Gusti Allah lajeng supaya ndedonga marang Gusti Allah supaya ada saka bala lan cepak kalih kesaenan nggih, cedhak karo kesaenan. Lajeng kala wingi sampun nggih siklus kauripan manungsa ing tanah Jawa wonten 3: lahir, kawin, mati. Nah, kalau wingi sampun nggih upacara lair lenteng saderenge upacara lair menika wonten kalih upacara adat nggih menika mapati kalih mitoni. Lah menika bahas utawa njlentrehake bab tingkeban utawa mitoni. Tingkeban menika napa Cah kalau wingi? Tingkeban menika upacara sing dilakoni pitung sasi utawa pitung wulan ibu utawa wanita sing lagi ngandhut utawa hamile menika nembe hamil sing pertama sing sepisan. Dadi wong meteng pisanan durung nate duwe anak lajeng di upacara mitoni nggih pitung sasi wong lair. Upacara adat tingkeban menika wonten tahapane ya utawa tata carane. Setunggal, sungkeman menika napa? Ing upacara adat tingkeban utawa mitoni, sungkeman menika calon wong tua bayi sungkem marang tiyang sepuhe, banjur bapak ibu ngaturake donga dumateng kelorone kanggo njaluk berkah kanggo keselamatan lan kelancaran nglairake. Dadi wong tua loro mau si bapak utawa calon bapak calon ibu sungkem marang wong tuane lajeng dipun wong tua kuwi mau diparingi donga disuwuni donga supados saged nglancarake utawa nglairake kanthi slamet lan lancar nggih boten wonten alangan satunggal punapa punapa. Lajeng siraman apa Cah? Siraman menika adus nggih. Adus duweni tujuan utawa acas ngresiki lahir lan batin calon ibu lan calon bayine nganggo kain batik. Ibu bakal lungguh disiram nganggo siraman banyu kang wis ditaburi utawa tawuri kembang setaman dipimpin dening sesepuh utawa wong kang ngatur dalane utawa mlakune prosesi siraman. Pitung wong sing dipilih bakal nyiram calon ibu nganggo gayung utawa ciduk saka bathuk klapa. Siraman diwiwiti saka wong kang paling tua ing keluarga. Dadi siraman menika iku adus nggih Cah. Calon ibu disiram kalau karo bapak nggih. Calon ibu lan calon bapak kuwi mau disiram utawa didusi wong tua. Nah, wong tua sing cacahe 7 wiwitan saka wong sing paling tuwa nggih. Sing paling tuwa ing keluarga saumpamane ibu bapak nggih, ibu bapak riyen terus Mas, terus Ipe utawa Mbak, terus Mbak Ipe. Cacahe 7. Lajeng ngrogoh cengkir. Ngrogoh cengkir napa Cah? Cengkir menika duwe teges tunas utawa bibit klapa minangka simbol cikal bakal
bayi kang bakal dadi manungsa dewasa nggih. Cengkir nggih. Rogoh cengkir dadi ngrogoh tunas klapa nggih. Dirogoh tunase gen iso lahire nganti slamet lan boten wonten alangan. Lajeng brubusan utawa brujulan iku apa cah? Lairan bapak bakal ngeculake rong cingkir saka walik kain kang dienggo ibune. Cingkir menika kang dienggo sadurunge wis diwenehi gambar Dewi Kamarate nglambangi bayi wadon ayu lan Dewi Kamajaya nglambangake bayi priya utawa lanang kang bagus. Dadi cengkir menika tunas kelapa cilik kelapa sing ijeh enom wis digambari, biasanya digambari lakon wayang utawa dewi ing pewayangan. Dadi nglambangake yen wedok iku ayu, yen lanang iku bagus nggih. Ngeten nggih. Lajeng belah cengkir menika si bapak belah cengkir minangka simbol muka dalan bayine supaya lahir kanthi slamet. Dadi belah cengkir menika duwe kekarepan supaya lahire bayi kanthi slamet, kanthi sehat, mboten wonten alangan. Lajeng pantes-pantesan menika si ibu ganti busana utawa wusana mantesake wusana nganti ping 7. Dadi gonta-ganti baju, gonta-ganti wusana nganti ping 7 nggih. Lajeng angkrem mriku bapak ibu nirukake kaya pitik angkrem nalika lambang tanggung jawab wong tua marang putrane. Dadi nglindungi tanggung jawab wong tua marang anak-anake. Putrane iku kaya wong pitik yen angkrem kan galak kuwi. Nek dicedhake wae disendor minangka tanggung jawab marang anak-anake nggih. Wong tua nggih ngono, kudu gelem tanggung jawab marang anak-anake, nglindungi anak-anake. Lajeng potong tumpeng apa cah? Minangka rasa syukur marang Gusti amarga ngleksanakake slametan pitung wulanan utawa mitone kanthi diparingi lancar, diparingi mboten wonten alangan nggih. Lajeng mbagekake takir pontang napa cah? Takir pontang yaiku wadah kanggo ngadahi panganan kang digawe saka godhong lan janur lan digawe wujud kapal. Tangkir pontang menika nggambarake sang calon wong tuwa kudu siap nglampahi utawa nglakoni kauripan kang akeh coba lan godhong ing sakjroning omah kaya dene kapal ing segara. Menika takir menika ada panganan sing digawe saka godhong gedhang nggih, godhong gedhang lan janur bentuke kaya kapal. Menika lambang supayane wong yen omah yen wis duwe anak iku kudune siap, kudune iso nglakoni, iso nglampahi apa sing dadi cobane ing urip. Yen wis duwe anak kayata kapal ing tengah segara, boyak bayuk nanging ora nganti roboh. Lajeng dodolan rujak lan dawet tegese napa cah? Nyepakake panganan kang disenengi wong ngandhut utawa wong meteng arupa rujak kang digawe saka 7 macem woh-wohan. Wong sing gelem nampa dawet utawa rujak kala mau banjur dibayar nganggo dhuwit minangka syarat nggih. Dadi wong wedok iku mau sing ngandung iku mau kaya dodolan dawet, ngaturake dawet marang sapa-sapa utawa keluarga sing ana ning kono. Lajeng keluarga menika maringi dhuwit kanggo syarat nggih. Menika sampun kirang langkunge ada Jawa mitoni ing dinten menika sampun papar terangake cekap semanten amargi sampun wektale sampun kathah nggih.
dilajengake pepanggihan ngajeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.